gawe kacamata kok gak gawe celana. Kur yo isin. Oh. Paham wong padha jarane. Sing tak karepke iki ngene lho. Komunitase. Dalang ki ibarate kaya imam. Cara wong salat dalang ki imame, yoga ki makmume. Mulane dadi imam ki mesti manggone ning ngarep. Paham ora kowe? Wis mesti. Wis mesti. Mesti. Kowe tau takziah ora? Tau nglayat ora kowe? Ya sering tak wong Islam wajibe ya kudu takziah nglayat to. Tau salat jenazah? Tau ora? Tak perasaanku gak enak to Mas. Lah yo. Imam mesti manggone ning ngarep. Imam mesti manggone ning ngarep. Kowe iki ketara nek wong ora tau takziah, ora tau nglayat. Kok iso? Ora tau salat jenazah ta kowe? Tahu. Tau salat jenazah. Tahu. Ngarep dhewe apa kae? Oh iya ya. Heeh. Ngarep dhewe, Ngarep Genah dhewe jenazah. mayit jenazah. mayit, jenazah. Ya. Terus Imam, terus makmum. tumon. Wong salat jenazah ki imame ning kene mayite ning dhuwur gendeng. Oh iya. Berarti Oh. sing ngarep dhewe dudu imam. Ya dudu Sing ngarep dhewe jenazah utawa mayit. oh paham Mas kula. Bener, Ternyata ngarep dhewe niku mayit. Mayit. Nuwun sewu Mas Mondol nek umpama aku, Mas Hmm. Alek lan awakmu cara pengen dadi pengarep no kowe pengen manggok nguri apa pengen manggok ngarep? Mudar. Pengen manggok ngarep no, Pengen dadi pengarep. pengen dadi pengarep. Wah, wis pantes berarti dadi mayit bocah iki, Pak. Ayo. Balik Mas Mandol, Mas Mandol. Aku tekon karo kowe. Nah, Sesuatu sing apik kuwi kudu ndang dilakoni aja ditunda-tunda. Bener ora? bener. Nggih. Swarga karo neraka milih ndi, Mas? Milih swarga no. Lah ngopo ora ndang budal? Nah, entar Ayo ndang budal. Bang budal wong wis pantes dadi mayit ya kowe. Sik to kok balik ning aku to. Lah ke mayit apa ora kok? Urung Lah apa? agek calon mayit. Wong calon iki kan ya mesti wong kabeh menungso ki ning diparane nggih to, Mas. Nggih. Gedhongono kuncenana taunana windanana wong mati mangsa wurunga. Betul. Kulo nafsi dha'iqatul maut kabeh sing ambekan kabeh sing urip kabeh sing ana nyawane mesti bakal mati. Mati. Mulane ayo padha fastabikul khairat berlomba-lomba dalam kebaikan dalam kebajikan. Kebajikan. Wah, salam hormat Nggih. Bapak Ketua DPR Kabupaten Magetan Gus Ratno nggih kepareng berkah Nggih. rawuh matur sembah Sembah nuwun Gus nuwun. rawuhipun lan sedaya para santri, sedaya para pini sepuh, bapak-bapak sedaya wah hebat luar biasa. Hebat luar biasa. Nanjake pesinden Nggih, no. siapi. Gliak-gliak watone kecandak gremet-gremet. Watone slamet. Sareh-sareh watone pikoleh. Lah Nah, umpama diwenangake milih sinden sakmono akeh. Endi sing mbok pilih Mas ndi Mondal? sing kok pilih? Nek ndang milih ndi? Pilih iki lho. Eh, alah. Iya. Sing di. Iki lho. Oh iya. Ora mripatmu kok kira kowe ngingeti anduting kono kok mripatmu nang ndi to mau? Kene lho. Dicane dia tangane dia kedua Nah, jeneng kleru. sing di. Alah. Kaya wis cocok lho kowe iki. Ya Cocok. cocok kok. Tir padha irenge. Sir padha gendenge. Padha senenge. Padha senenge. Sosok wadahe kendi Cocok rasane ati. antarane Mas Mondol karo Mbak sapa kuwi? Mbak Dian. Mbak Dian. Nah, Kowe ngerti betul. kepanjangane Mbak Dian, Mbak sapa? Dian sapa? Mbak Dian cuk. Lah. Ngawur ning pondok. Neng pondok. Oh iya, ning pondok, Ding. Ora Lali paham. aku. Bareng. Iki ngono jenenge Mbak Dian Hapsari Susilawati. Sama ta? Ya, coba. Dian Hapsari Susilawati. Ya kan? Mbak Dian Hapsari Susilawati. Ora ngono, Dian Hapsari Susilawati. Mbak Dian Hapsari Susilawati. Ini rada maju kene, Mbak. Wah. Pidalem saking pundi, Mbak Dian? Saking Podang Sambirobyong Magetan. Oh, asli putra daerah. Podang Sambirobyong Saking Magetan. manuk podang. Napa? Orang gawe Manuk. Podang. Mbak Dian Hapsari Susilawati. Terus sekolah menapa sampun lulus atau sudah berkeluarga? Aslinipun Jawa Tengah meniki hijrah dateng Magetan. Oh, Derek asli